Qala al-mu'allifani rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihima wa bi'ulumihima fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah ta'ala wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat berikutnya ini istilahnya tinggal menghibur Rasulullah. Ya, ayat berikutnya walaqad atayna ini isinya menghibur Rasulullah karena walau bagaimanapun Rasul adalah sosok manusia. Ya. Dilarani nang umate ya krasa lah, krasa. Mulane dihibur. Ya, dihibur. Diceritani kabar-kabare nabi-nabi sebelumnya ternyata juga mengalami hal yang sama. Kinang kene. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَجَعَلْنَا مَعَهُ أَخَاهُ هَارُونَ وَزِيرًا فَقُلْنَا اذْهَبَا إِلَى الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا فَدَمَّرْنَاهُمْ تَدْمِيرًا. Walaqad ataina lan demi yakti dari lamnya teman-teman qadi wis maringi sapa ingsun Musa ing Nabi Musa alaihissalam maringi alkitaba ing kitab kitabe kita ngerti at-Taurat tegese kitab Taurat. Nabi Musa diutus menjadi utusan, diperkuat dengan diberi kitab suci namanya kitab Taurat, dibantu lagi dengan waja'alna lan dadekake sapa ingsun mahu sartene Nabi Musa, ingsun dadekke akhahu ing dulure Nabi Musa rupane Haruna Nabi Harun. Didadekke waziron ingkang dadi pembantu bukan pembantu kayak rumah tangga bukan ya, statusnya ming dilalah Nabi Musa iku adine Nabi Harun ya, bukan malah Nabi Harun adine Nabi Musa enggak, tapi Nabi Harun iku kakangnya Nabi Musa. Ngono iku kan nasib-nasibat didadekke Nabi apa terus saudara-saudaranya Nabi Yusuf yang dulu pernah berbuat jahat kepada Nabi Yusuf ada yang diangkat jadi nabi kan enggak kan? Nasib-nasiban. Iki kebetulan Nabi Musa sing diangkat nang Gusti Allah jadi nabi. Lah, Nabi Musa kebetulan pelat ngerti mbok? Celo itu mengucapnya cedal. Ya, cedal. Akhirnya Nabi Musa meminta kepada Allah untuk menjadikan kakaknya yaitu Nabi Harun untuk dijadikan nabi. Jadi ada nabi yang karena permintaan Nabi Musa. Ya. Yang daripada kaum ora padha paham karena keterbatasan Nabi Musa dalam mengucapkan ya. Jenenge cedal mu kadang angel dipahami juga. Ya. Lah wong ya, wong cedal jenenge cedal. Wong ngomong ke intip be golek ngomong kelon. Mengya cukup nak keron intip keron wong pek cedal lah masa kelon mune ngono apa biasane wong cedal arep ora bisa lah itu daripada engko umatnya salah paham mulane gampangane Nabi Musa ngangkat staff lah gampangane staffe tapi isi apa jenenge setingkat iku padha-padha diangkat jadi nabi. Ora sekedar membantu beliau tapi diangkat sisan, dimulyake. Ya, padha karo nang donya lah, ya. Nang donya nek ana kiai umpamane kiai. Kiai kok diderekke santrine dadi melu mulia kok. Jagonge ya karo kiai-kiai biasane ora sing derekke ya. Lah iya. Engko kan kiyaine ora golet-goleti. Bocah ndi sih? Tas digawe kae. Mesti lah melu jagong nang kono, ya. Ngono biasane ya di dekatnya ya. Jadi Nabi Harun alhamdulillah diangkat jadi nabi berkat permintaan Nabi Musa ya.
Jadi wazir di sini mu'inan, tegese sing bantu. Tapi kelihatan dari sisi kenabian Nabi Harun ya pancen bener-bener berjuang ngejak kaume kon padha melu agama ketauhidan. Tidak sekedar bantu-bantu tok enggak ya. Cuman memang peran besarnya tidak begitu kelihatan banget nek Nabi Harun. Tidak kelihatan banget. Bahkan ketika dititipi umat Nabi Musa arep munajat maring Gusti Allah wae banyak umatnya yang lepas dari keimanane padha lepas gara-gara ana sapa Musa Samiri ya padahal isih ditunggoni Nabi Harun ya bahkan banyak yang lepas ya itu terbukti bahwa Nabi Harun memang istilahnya dilala wong nabi sing diminta oleh Nabi Musa untuk menjadi nabi ya memper lah mungkin perannya kurang begitu besar banget tapi jelas membantu juga arep kepriye membantu ya faqullah mongko dawuh sapa ingsun Gusti Allah tegese ketika Nabi Harun sudah diangkat menjadi nabi bersama Nabi Musa Allah memerintahkan kepada mereka berdua titik loro idhaba lunga sira loro ya idhabna bisa tasrifan kan ya ka kuma kum ki kuma kunna kan mengono wis tak hitung kok nek cara bahasa Dhammul Fasil anta antuma antum anti antuma antunna ya jadi cuma 6 saja naon amar ilal qaumi maring kaum alladzina maksudnya ya kaum iki kadzabu kang padha ngorohake sapa alladzina ngorohake bi ayatina ing pira-pira ayat ingsun sapa iku maksudnya kaum al-qibti tegese kaum qibti kategorine iku sapa wae Fir'auna pimpinan utamane iku Fir'auna rupane Fir'aun wa qaum maulan qaume raja Fir'aun ora nabi Fir'aun wa qaum maulan qaume raja Fir'aun. Jadi dakwah itu ya nanggon genah kalau kita perhatikan dakwah itu ya ke tempat orang-orang yang memang belum mendapatkan hidayah menjadi dakwah. Jadi aja mbok salahke nek ana wong Islam sing bener-bener lagi dakwah mamane mlebu nang gereja, mamane mlebu nang tempat-tempat maksiat. Aja mbok salahke malah dicibir. Apa? Ada. Kiai kok masuk ke tempat-tempat umpamane yang biasa untuk dunia gemerlap bengi apa jenenge? Diskotik. Ada kiai kok masuk diskotik. Ada kiai masuk gereja. Ya ngono. Raja Firaun sak bala-balane kan genah wong ora apik. Jajal sing ditekani sapa nang Nabi Musa ke Nabi Harun. Idhaba, sana ke sana jelas, ya. Wong sampean dakwah meng wong-wonge dewek, wong Islam ya ora dakwah jenenge, ya. Istilah ngelingke meneh, yo kita perbaiki lagi, kita perbaharui keimanan kita, ya, jangan sampai lepas iman kita itu paling, ya. Isin dakwah temenan ku jane maring wong sing urung beriman, ya. Akhirnya temenan fazahaba mongko budal atau tindak sapa Nabi Musa lan Nabi Harun ilaihim maring kaum atau alladzina kadzabu bir risalati kelawan gawa risalah iku apa agama ketauhidan agama sing ngajak nyembah namung maring Gusti Allah ya fakadzabuhuma jane wis ngerti ya bahwa Fir'aun sakbane itu jane angel-angel temenan. Ya. Jadi tugas seorang rasul ya dakwah, membawa risalah. Perkara mereka mau atau tidak bukan urusan nabi itu sendiri. Wes, pokoknya tugas ya tugas. Ya. Temenan fakadzabuhuma mongko padha ngorohake sapa alladzina atau kaum iki huma ing Nabi Musa lan Nabi Harun. Nah, kalau sudah
didakwai, ternyata mereka tetap mendustakan, mereka enggak mau. Kalau Allah menghancurkan kaum tadi kan tidak zalim karena sudah diacap. Ini fungsinya kenapa nabi-nabi tetap disuruh untuk dakwah ke yang jelas-jelas Allah Maha tahu kalau kaum itu pasti enggak mau. Ya. Kenapa? Karena kalau Allah menghancurkan kaum tadi berarti tidak zalim. Karena Allah mengharamkan masalah kezaliman. Yang sudah disuruh untuk menyembah Allah, mereka tetap enggak mau. Pantas nek dihancurkan ngono. Fadamarnahum mongko ngancurake atau ngrusak sapa ingsun Gusti Allah. Hum ing alladzina kadzabu tadmiran kelawan menghancurkan temenan atau ngrusak temenan. Maknane ahlaknahum padha karo miki. Ngrusak sapa ingsun hum ing kaum atau alladzina ihlakan kelawan ngrusak temenan. Ya. Fungsine iku. Jadi fungsi Allah tetap memerintahkan mereka untuk dakwah ke orang-orang yang kayaknya enggak mungkin mau beriman adalah ketika mereka sudah didakwai tidak mau, Allah kok menghancurkan berarti Allah tidak berbuat zalim. Ya. Penting iku. Qaum Nuhil lamma kadzdzabur rusul wa qaum Nuhil lamma kadzdzabur rusula aghraqnahum wa ja'alnahum lin-nasi ayah wa a'tadna lidh-dhalimina 'adzaban alima. Wazkur lan nyebutno sira nuturno sira. Berarti umpama Kanjeng Nabi dikasih tahu tentang zamane Nabi Musa, zamane Nabi Harun, mereka sudah diperintahkan untuk menyampaikan risalah ke kaum Kipti, ya, yaitu Firaun dan kaumnya. Mereka tetap didustakan. Oh, iya, Nabi ya mesti ngono, oke, ya. Aku kudu tetap semangat. Tugasku yang penting dakwah. Ngono, jadi ada istilahnya menetapkan hati beliau agar tetap tegar, tidak putus asa, tetap semangat dakwah walaupun didustakan oleh kaumnya sendiri, ya. Jadi upamane sampean ngasuk dadi wong sing dadekke tokoh nang masyarakat, kiai atau bunyai, umpamane dilawan nang wong akeh ora peduli. Lah biasa mesti nek ana wong ngajak kaapian mesti akeh mungsuhe, ora usah kuwatir. Qaum Nuhin ing kaum Nabi Nuh lamma kadzabu hari kalane gorahake sapa kaum Nuh ar-rusula ing pira-pira utusan lho. Zamane Nabi Nuh utusane kan siji tok kok bahasane ar-rusul iku lho. Ya. Alasane kok sampean kan mestine nek delok ayate gadhok. Lah wong zaman Nabi Nuh tok kan utusane ndak ada yang lain ya. Zaman Nabi Nuh lho. Kan cuma satu. Kenapa bahasanya apa? Ar-rusul. Kayak banyak ya. Ya, lama kadzabur rusula. Kaum Nabi Nuh ketika mereka mendustakan beberapa utusan. Jadi akeh teman. Alasannya ngene. Bitakdzibihim. Sebab oleh ngorohakene kaum Nuhan ing Nabi Nuh. Lah ya tapi kok bahasane rusul? Ternyata di sini alasannya lilubsi. Krana suwene kendele Nabi Nuh fihim ing dalem kaum. Wakila 950 tahun. 950 tahun itu masa yang lama apa masa yang sangat lama apa yang lama sekali? Ya, suwene ngono. Umate ora akeh. Ya Allah, ya. Jadi ibarat sebegitu lama masa sampai 950 tahun menjadi utusan di satu kaum, kaya-kaya dadi utusane akeh. Kaya-kaya faka'annahu mongko kaya-kaya Nabi Nuh iku rusulun pira-pira utusan. Jane siji, cuman begitu lamanya beliau menjadi utusan di satu kaum itu tadi akhirnya kaya dianggap akeh utusan. Siji tapi dianggap akeh. Ana sing ngandake ngono, ana sing ngandake au li anna takdzibahu, au li anna takdzibahu. Atawa krana sak temene oleh nggorohaken Nabi Nuh
artinya kaumnya yang mendustakan Nabi Nuh iku namanya takdzibun, ngorohake libaqir rusuli maring sekarine pira-pira utusan. Karena mendustakan satu nabi, contoh di sini Nabi Nuh itu juga namanya mendustakan nabi-nabi yang lain, rasul-rasul yang lain. Mendustakan satu rasul sama dengan mendustakan rasul-rasul yang ada. Karena misi sama, semua rasul misinya adalah mengesahkan Allah. Misinya sama. Jadi mendustakan Nabi Nuh sama halnya dengan mendustakan rasul-rasul yang lain. No, alasannya. Listirakim krono tunggale atau dadi sidine atau sekutonane, sekuton ya. Listirakim krono dadi sijine paling penak. Rusul fil maji'i ing dalam nekaake bitauhidi kelawan nyewijekake Gusti Allah. Karena misinya sama. Semua utusan dari Nabi Adam sampai dengan Nabi kita Nabi Muhammad SAW semua cuma mengajak kepada tauhid, ya. Gara-gara mau kan lama berarti prabot syarat lama kadzabu butuh apa jenenge jawab. Mulane aghraqnahum mongko iki jawabe lama. Nek ana lama ya lama mongko jawabe aghraqna mesti orang duweni mahal. Mergo prabot syarat ya orang amal jazmake ya. Mulane sampeyan nek ngapal nang Qur'an Arab wa dzatu tafsirin. Jadi neruske biasa sampeyan bakal neruske ya. Masuk neruske lagi wa dzatu tafsirin awi'tiradina terus. Nah, jawab syarat sing ghairi jazimin contoh kalau, kak lama dan contoh-contoh yang lain. Ini termasuk adat syarat lama yang tidak beramal menjazmkan. Mulane jawab aghraqna orang duwe kedudukan. Aghraqna mongko ngeremake sapa ingsun hum ing kaum Nuh. Ya. Dikarenakan mereka mendustakan utusan yaitu rupane Nabi Nuh, maka Allah menenggelamkan kaum tadi. Utawi lafal aghraqna iku jawabu lamma dadi jawab lafal lamma. Wa ja'alnahum lan dadekake sapa ingsun hum ing kaum Nabi Nuh linnasi kanggone menungsa badam kang tetep ing dalem sakwuse kaum Nuh didadekake ayatan ing tepo tulodo. Ibratan tegese tepo ya, contoh biar mereka mengingat akibat dari kaum yang mendustakan rasulnya maka mereka akan menerima siksaan dari Allah. Wa atadna lan nyawisake sapa ingsun menyiapkan fil akhirati dalam akhirat lidzalimina kanggone wong-wong sing zalim atau pira-pira wong zalim. Maknane zalimin al kafirina tegese kafir kabeh disiapke azaban ing siksa aliman sing nglarakake. Mukliman tegese nglarakake. Arti azaban aliman itu siwama sakliyane siksaan, ma iku isine siksaan jan. Yahulu kang manggon atau netep apa mah bihim kelawan al kafirin fid dunya ing dalam dunya. Dan di samping mereka akan disiksa di dunianya, nanti di akhirat pun mereka akan disiksa dengan siksaan yang belum pernah mereka tahu atau mereka rasakan di dunia. Itu azaban aliman, luar biasa. Nah, itu akibat dari kaum yang berani mendustakan utusannya. Ya, ini masih bentuk apa? Bentuk kabar-kabar disakitinya utusan-utusan sebelum Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya apa? Kanjeng Nabi merasa aman nyaman di apa sakiti nang umate tetap biasa legowo. Ya, iku ora namung beliau tok sing ngalami iku. Wa adaw wa samud wa ashabar rassi wa qurunam baina dzalika katsira wa kullan darabna lahul amsal
wa kullan tabbarna tatbira. Walkur sama masih yo genah pengarem-arem ngan Kanjeng Nabi ayem tentrem disakiti umatnya ya bisa sabar diceritani. Jadi penting umpamane sampean apa delok wong ketone putus asa ngono iku kasih motivasi kasih support aja malah wis mandek bayaken daripada kowe mati kepriwe. Aja kasih support penting ya iki dicontohke. Jadi motivasi atau support itu sangat dibutuhkan oleh orang ya butuh banget. Ya goleti celahe wong iku ketone bisa termotivasi dengan apa ya termotivasi dengan apa ya lihat orangnya karena satu orang kadang motivasi ini tepat tapi motivasi yang ini ndak bisa untuk orang ini masing-masing lah kabeh wong iku duwe apa ya kebiasaane wis dak juga masalah ya. Adan ing kaum Ad. Kaum Ad iku kaum sapa kaum Hudin, tegese kaum Nabi Hud. Nabi Hud kaum jeneng kaum Ad. Wa Samuda lan kaum Samud. Kaum Samud iku sapa? Kaum Shalihin, tegese kaum Nabi Saleh. Wa ashabar rassi, ya. Bukan pembalap ya. Ndarani Valentino. Wa ashabar rassi lan pira-pira wong kang anduweni sumur. Arras maknane apa? Sumur. Sumur ras, arras. Utahe lafal arras iku ismu bi'rin, nama sumur. Iku ismu bi'rin jeneng sumur. Dhewe wong sing duweni apa sumur ras jeneng sumur sih. Utawi lafal arras iku ismu bi'rin jeneng sumur. Wa nabiyuhum utawi nabine ashabur ras iku kila dingendikake apa Syuaibun Nabi Syuaib. Ya. Jadi Nabi Syuaib sebagai nabinya ashabur ras. Ana sing ngandhake enggak wakila lan dingendikake apa ya ghairuhu liyane Nabi Syuaib ada yang mengatakan nabinya bukan Nabi Syuaib tapi nabi yang lain lagi ya. Terus wakulan Kanu ana sapa ashabur ras iku qu'udan. Tengok-tengok meneng bae ceritane iki. Haulahe dalem kiwa tengene ar-ras. Fanharat mongko longsor. Fanharat mongko longsor apa ar-ras bihim ngubur atau nibani kelawan ashabur ras. Jadi mereka terkena longsoran tadi sumur ar-ras yang namanya sumur ar-ras. Mereka berdiam di sekitar sumur ar-ras itu tadi. Bahkan tidak cuma mengubur mereka wa bimanazilihim lan kelawan pira-pira omae ashabur ras atau tempat tinggalnya ashabur ras. Ya, itu ya karena mereka mendustakan nabi mereka sendiri. Iku Nabi Syuaib pada yang mana Nabi Syuaib pada yang mengatakan yang lain. Wa qurunan lan pira-pira kaum. Aqwaman tegese pira-pira kaum benadzalika kang tetep ing dalem antarané mengkono-mengkono kaum kasiron kang akeh. Qurunan kasiron dadi sifat lafal qurunan. Maksudnya qurunan kasiron ai baina adin. Tegese ing dalem antarané kaum Ad wa ashabir rasi lan kaum ashabir ras. Pira-pira sing anduweni sumur ar-ras ya. Iki Kanjeng Nabi kon ngeling-eling apa yang dialami oleh kaum Ad, apa yang dialami oleh kaum Samud, apa yang dialami oleh ashabur ras, apa yang dialami oleh kaum-kaum yang lain lah, banyak itu enggak cuma itu ya. Kon ngeling-eling. Jadi kalau umpama sekali lagi Rasul disakiti tetap tidak akan goyah oleh dakwah, tetap semangat. Biasanya kita patah semangat itu gara-gara ndelok kaumnya juga yang kita ajak ketone kok ya Allah bebai temen. Ya contoh orang yang jadikan guru, orang yang dijadikan guru itu kadang loh itu mengalami rasa yang banget males sing ngasih mlebu kelas pe ngasih malas. Kenapa? Karena melihat murid-muridnya. Itu jadi bisa nggo penyemangat kita.
Ih, aku sih urung sepiro. Rasul dikaya gitukan nih. Rasul dikaya gitukan. Mereka sih paling umpama tidur di kelas. Ngono umpama tidur di kelas. Lah Kanjeng Nabi sampai disakiti, tidak cuma tegese ditinggal begitu saja enggak. Nabi itu disakiti Allah jadi ayem hatinya, ya. Jadi ayem itu penting juga. Ya, bisa nggak penyemangat orang-orang yang mungkin berperan sebagai guru ya, ketika mengalami jenenge penurunan semangat dalam mengajar siswa dikarenakan siswane sing zaman saiki wong siswane manut-manut bantang ndi ya. Ya. Lah iya. Umpamane jumlah murid 32. Jam pertama yang datang 1. Jam pertama yang datang berapa? 1. Masuk jam kedua tambah 1 lagi. Berarti baru berapa? 2 siswa. Jam ketiga baru ada 10 orang. Ternyata 10 orang itu tidak ya, cuma di jam ketiga, tapi ternyata sampai akhir tidak bertambah 1 pun padahal jumlah siswa 32. Lah yo saiki kan ngono iku, ya. Itu luar biasa. Lah iku marake biasane guru-gurune ora sabar. Ya. Tapi nek sering maca-maca sejarah-sejarah dulu, belum seberapa, ya. Nek nabi-nabi ku ya Allah berate pol. Ora sekedar istilah disepelekan, tapi mereka sampai dilawan, disakiti bahkan, ya, disakiti. Nah, pengarem-arem lah, pengarem-arem kita kabeh sing umpamane ngesuk sing kaya sampean umpamane dadi wong sing didadekke tokoh ngono. Ya. Wa kullan lan ing saben-saben suwiji darabna. Wa kullan lan ing saben-saben suwiji darabna gawe sapa ingsun lahum maringkul al amsala ing pira-pira tepa fi iqamatil hujjati ing dalam jumenengake dalil hujjah alaihim ing atase kulan. Ya, artinya kalau akhirnya Allah nanti menghancurkan mereka enggak bisa mengeluarkan argumen lagi karena mereka jelas-jelas sudah dikasih peringatan oleh rasul-rasul mereka ngono. Fi iqamatil hujjati alaihim ing atase kulan illa ba'dal inzari kejaba ing dalem sause meden-medeni atau diweden-wedeni. Ya, jadi pas upamane Gusti Allah terus menghancurkan kaum mau ora apa-apa. Wis diperingatkan. Wa kulan lan ing saben-saben suwiji baik kaum Ad, kaum Samud, Ashabur Ras dan seterusnya, bahkan mungkin kaum-kaum yang sudah mendekati kaum Nabi Isa barang iku, ya. Kabeh mesti mengalami penghancuran dari Allah dikarenakan mendustakan utusan mereka. Tabarna ngancurake sapa ingsun tadbiron kelawan ngancurake temenan ngrusak kena. Ahlakna tegese ngrusak sapa ingsun ihlakan kelawan ngrusak temenan. Alasane bitakdzibihim sebab olahe ngorohakene kulan ambiyaahum ing pira-pira nabine kulan, ya. Karena mereka mendustakan para nabi mereka sendiri, ya. Walaqad atau 'alal qaryati allati umtirat madaras saw afalam yakunu yarawnaha bal kanu la yarjuna nusyura. Siksaane akeh macam-macam nang kene iki, ya. Walaqad atau lan demi yakti teman-teman nekani sapa kufar Mekah Aymar tegese liwat sapa kufaru Makkah pira-pira wong kafir Mekah halal qaryati ing atase kampung atau desa alati qaryah umtirat
kang diudani, dihujani itu diudani. Umtirat kang den udani sapa Korea ya penduduke kena istilah nanggon Warakat apa jenenge majaz ya, namanya majaz. Menmu marro apa marru? Marro mbak? Ya. Matar sawi kelawan udan elek kok udan kok elek. Masalahnya yang diturunkan itu bukan hujan air, hujannya hujan batu. Ya. Hujan ke hujan batu rata-rata umai mesti mengalami kerusakan. Mulai diarani matar saw, hujan yang menyebabkan kehancuran, kerusakan. Mulai istilah matar saw, keburukan. Utai lafal asau iku masdaru sa'a, masdare madhi lafal sa'a. Ai bil hijarati, tegese kelawan watu. Wahya utawi qaryah iku ulma qura qaumi lutin. Iku ulma qura qaumi lutin. Men ora ana hamzah, Bang. Qaf ra alif bengkong, Bang. Nah, iku sing bener nggonku cetakane iki ana hamzah dhuwure kok, ya. Nang jero atau nang jabane nek nang kene ngisor dhuwur sih, nang ngisor iki nang sare bener, tapi nang konone jan tulisane. Pira-pira gedene, pira-pira desane kaum Nabi Lut yang dikenal dengan kaum Sodom nek bahasa Indonesiane, nek tulisan Arabe Sadum, sin dal wawu mim, Sadum, Sodom itu ya, Sadum. Fa ahlaka mongko ngancurake sapa Allah Gusti Allah ahlaha ing ahlil qaryah, ahla ing penduduk qaryah mau. Li fi'lihim krana oleh nglakonine kaum Lut atau ahluha miki al fahisyata ing keelekan apa? Wong lanang nekani wong lanang. Laki-laki menyukai sesama jenis, ya. Istilahnya apa? Kelaran istilah apa? Apa jenenge? Epilepsi iki udak-udak ketebuk gitu epilepsi. Apa jenenge? Kowe mesti ngerti ya. Nek wedon jenenge lesbian, nek lanang jenenge homoseksual. Ini ya. Jadi fahisyah itu seperti itu maksudnya. Luar biasa itu. Ono akhirnya malaikat ngabari bahwa kaum itu harus dihancurkan, disowani. Nah, besok itu dijak metu Nabi Lut ora oleh madhep mburi, ora oleh menghadap ke belakang, karena kalau menghadap ke belakang akan melihat kaum dihancurkan sing ya Allah luar biasa. Menghancurkannya seperti tadi dikatakan bahasanya azaban aliman, siksaan yang bahkan tidak pernah terbayangkan lah gampangannya, terbayangkan saja tidak. Ya, mulai oleh madhep mburi, ya. Oleh madhep mburi. Afalam yakunu ana ta mongko ora ana. Afalam yakunu ana ta mongko ora ana sapa kufar Mekah. Iku yaraunaha padha weruh sapa kufar Mekah ha ing qaryah fi safarihim ing dalam perjalanane kufar Mekah ila Syam maring Syam. Ya, ketika menuju ke Syam mestine kan weruh bekas-bekas lah gampangane kota atau desa yang dihancurkan. Nek weruh kan mestine fayak tabiruna mongko padha alam ibarat. Oh ya Allah, kaya ngono ternyata nek kaum dihancurkan. Ya luluh lantak gampangan. Mongko padha ngalam ibarat sapa kufar Mekah. Wal istifhamu ta istifham nanggon kata afalam yakunu. Iku litakriri kanggo netepake, bukan bertanya, bukan. Delok lah, bagus genah ya. Bukti-bukti kaum sing mendustakan nabi niku akibate ngono iku. Lah wong nang nabi Lut bewe sampai disarankan. Ya. Wong kowe wong lanang mbok ya salurkan hasratmu ke wong wedon ono kok. Ya, tapi tetap aturannya tetap menikah, disuruh untuk menikah. Ya. Mereka enggak mau.
mereka nggak mau tetap ora pokoknya ya senenge karo lanang ya. Balkanu balik ana sapa kufar Mekah iku layar juna ora arep-arep sapa kufar Mekah ya khaufun tegese wedi atau kuwatir sapa kufar Mekah nusuran ing dikumpulake ya artine baksan tegese dina dibangkitke baksan tegese dina dibangkitke ya mereka kaya begitu PD-nya arep ngadepi dina kiamat ya wis ngerti wis weruh nek menuju meng Syam iku weruh ya bekas-bekas Korea atau desa yang dihancurkan tetep ora bisa nggo iktibar nang ndek iku fala yu'minuna ya sekali lagi kita kembalikan ke ya kabeh pancen kehendak Gusti Allah ana wong oleh hidayah ora oleh hidayah kabeh Gusti Allah ya cuman takdir Allah ya itu kan belum ada sekarang ini ngono loh jadi nek umpamane sampean apa jenenge men bisa yakin temenan ya yakin temenan ya kudune sering gelem ya atau istilah cari iktibar lah cari iktibar men imane tambah kuat ngono ya walaupun sekali lagi masalah keimanan kuat atau tidaknya juga Allah Subhanahu wa taala tapi kan dalam rangka kita ikhtiar lah ikhtiarmu ditabrakno meneh ikhtiarmu itu tergantung karo kersane Gusti Allah iya tapi kan kita belum tahu hasil pastinya kayak apa nek wis ngerti pastine kowe ahli surga kudu belum yakin juga kan lah iya mulane ikhtiar iki langkah-langkah kita ini langkah-langkah biar kita dipermudah untuk menuju ke surga kan ngono masalahnya pastinya tetap belum tahu ya walaupun jere Nabi Adam iku penduduk surga mestine arep dibalekke meneh emang tempat tinggal meneh yaiku swarga tapi kan pastinya belum tahu ya wa idza ra'auka wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Shalli wa sallim daiman ala Muhammad. Shalli wa sallim